Say no, it's in the house. Say no, it's in the house. Gupa. Sopo. Ayo, wah, anu ngaturake karo katur kagem para lenggah. Katur berlenggah? Heeh. Apa mangayu bagyo? Betul sekali. Derek mangayu bagyo. Niki mereti dusun dudu ya, Pak? Dudu, merti. Mereti apa? Merti telogo. Mereti telogo. Telogo, telogo, ora telogo, ora telogo. Yo telogo. Heeh, telogo. Telogo. Heeh. Telogone ngendi? Ah yo ora ngerti aku wis takon telogone ngendi. Itu sama kayak merti dusun podo. Podo. Oh ya. Merti dusun rasulan nek cara mleku nang kene merti telogo. Merti telogo, podo-podo semuanya berarti prihatin bareng, melek bareng. Melek, melek, yo, melek. Melek. Heeh. Nonton pertunjukan wayang bersama-sama, iya. Ketemu tetangga-tetanggane, mugo-mugo sing dadi apa jenengane, berdoa-doa-doa, bahasa Jawane, pandong apa, harapan apa bahasa Jawane, pengajeng-ngajeng. Mas luweh aku ya bingung. Gitu Pak. Pengajeng-ngajeng itu pengajeng-ngajeng. Pengajeng-ajeng. Pengajeng-ajeng. Pengarep-arep. Pengarep-arep war gomblek konang saged kasembadan sedoyo. Sing tandur. Sing tandur, tandurane iso subur. Amin. Toyone kata. Terusane mengkodole iso laris. Kulak. Kulake murah. Adole. Adole lara. Iki mulai teteh bocah iki. Ning nek sing kulak tukune nggone wong adol larang ya angel ya, Pak. Heeh. Lah piye dadine? Dadine ya engko le adol ya saya larang meneh, aku bakale ya ora payu. Iya. Iki karena ini diarani Blesi Tlogo karena nuwun sewu ning kene iki air itu membeli. Air beli. Nah, telogo kuwi dinggo tadah udan, nek tadah udan dinggo panguripaning para warga kene. Oh iya, semoga nanti pokoknya yang penting airnya banyak toyone kathah. Heeh. Ora ana udan lek atas kok ngendi? Berarti kudu udan. Ah, iki engko wis meng. Ben udan piye dhewe joget-joget piye, Pak? Ben udan. Emoh. Karani wong kentir. Ya, ngundang udan. Heeh, ndang udan. Nggih. Eh, Pak Camat isih lenggah. Pak Camat sing pondhe. Pak Camat sing nganggo kae busana merah itu. Oh, merah lho Pak Camat. Pakai jaket. Ya nanti saya disanguin ya pulangnya. Jauh. Oh yuk disanguin harus disangoni karo panitia orang nyuwun sangu. Ora pareng po. Ora pareng ora itu. Kita itu berbudaya jangan dermis. Oh, jangan dermis. Jangan dermis sih saya ropo. Ojo dermis, dermis kini jaluk-jaluk, ono kau ojo dilarang. Ojo. Kecuali nak mereka memberi, tidak apa-apa. Kalau beli nggak memberi nggak boleh ditolak. Kecuali nek domenei ora popo. Tapi nek minta nggak boleh. Nggak boleh. Jangan biasakan tangan di bawah ya, tangan harus di atas. Betul sekali, jos. Yo, pan jaluk pak. Pandur jaluk aku. Yang jaluk neng tanganku neng dhuwur. Nah, ya aku jenenge orang jaluk, kuwi memberi. Jangan kulino meminta tapi kulinakno memberi. Ya bener, kene genah dalange. Piye muni piye lambemu mau? Kene genah, genah. Orang genah ya ora ditanggap rene kok. Oh ya bener. Elok, Seno is in the house. Apa? Seno is in the house. Seno is in the house. Seekor seno. Salah, seekor kera. Salah. Maksudnya, kuwi artine apa ya? Kuwi nek basa Inggris. Ora aku ngomong ben keren wae kok. Is in the house. Seno ning jero omah. Seno ning jero omah. Ya dek ya mbiyen pertama sak durunge nyinden dek ngerep kok. Oh. Ngerep ya padake. Lagune keras sakti po leng gawe aku kuwi. Piye lagune keras sakti? Seekor seno terkurung terpenjara dalam gua. Di gunung tinggi suci tempat hukuman para dewa. Seekor iki kok seker seekor seno. Ya sing bener. Bertindak sesuka hati loncat ke sana ke sini. Ngono kuwi lho. Hiraukan semua masalah di muka bumi ini dengan sehelai buru dan rambut dari tubuhnya yang rupa menerjang segala apa yang ada walau halangan.
Rintangan semakin saja membentang, tak jadi masalah dan takkan jadi beban pikiran. Pak, puskesmas berkelana setiap hari demi mendapat duit banyak. Seorang dalang seno mendalang setiap hari. Sik, Pak Camat, puskesmasnya tidak mboten iki. Kok puskesmas kenapa? Katoke kok kaya pekok gitu. Kok pekok to? Lah wong kowe iki tak kok nyindir malah sosok Pak Jajel lah Pak Jajel. Yo apik yo seno sakti ngono lho. Tak pernah berhenti mendalang setiap hari seno sakti. Wih kandani kok. Wih kok malah ngacungi jempol. Wih lagu keras sakti. Asu seno is in the house. Asu seno is in the house. Wih ben nge wih. Sa omong-omong aneh pokoknya. Ya. Nembang apa? Konsoan samnikom menembangkan menopo. Ayo, podang kuning ono. Podang kuning nopo. Banyuwangen. Banyuwangen. Nah. Banyuwangen mawon. Okay. Men pengendange diganti sik. Mas Susu Denko. Sopo? Mas Denko. Ayo, jenenge Mas Denko. Denko, aku dan kau. Susu Denko. Yo, men lukir dhisik. Yo, Susu Denko. Denko tok ora Susu Denko. Lukir sik. Heeh. Tembange apa? Grajange yo. Oh duduk, ulanan dong andong. Ulanan dong andong itu terlalu cendek. Ya rapopo sing cendek-cendek wae. Orang sing dawa moh aku orang cendek. Lah ngopo e? Dawa, sing dawa. Sing dawa. Hang ngopo sing dawa mergane? Oh iya pokoknya men waktu neki iso dawa. Oh padune to. Padune ngopo? Ya bentek waktu ne to. Ya. Kok lagune Didi Kempot wae. Apa? Lagi viral iki. Apa? The Godfather of Broken Heart ngono kuwi. Gadol emas sing ana untumu saiki wis malih dadi biru. Nganti wanda ora wani mburuyu lho. Iki viral iki. Viral dengkulmu mlocot kuwi. Tenan, saiki akeh Pak Cah nom-nom saiki dosene karo Didi Kempot. Nah, iya, sa nom-nom saiki seneng wayang kulit. Lagune ora ngono kuwi ku nek krungu Mas Didi Kempot kuwi disalahke lho. Sing bener kalung emas sing ana gulumu. Oh iya saiki wis male dadi biru. Waduh, kok iso ngerti-ngerti. Iso nyanyi. Wah, aku biyen nyadurne tadi dalan. Bengkel kok. Eh bengkel. Ora jumbo. Ya mangga. Nggih, niki wong agen mbawa. Dianggo bawani men padha prisa nek kowe pinter. Iya. Pinter apa? Pinter njaluk dhuwit. Salah tenan tak dedek wingi-wingi. Gendere iki tabuhan, Jo. Ilangan nggok kok. Ya. No suan ta iki lho sak suaramu kok ordo numpang-numpang saiki. Ya, Pak.
Kowe senengane ra marahi Pak Camat kundur to? Pak Camat? Oh iya e. Berarti aku sing salah. Lah kok wong nyindan rong nyuwarae njaluk dhuwit. Kan Pak Camat terus yo Bu yo ndak yo lunga yo ndak salah njaluk ide sindane yo. Waduh, di ngepuro nggih. Waduh, Pak Camat ra nggowo dhuwit berarti ne. Lorlan kita alas angker kang kaliwian Belambiangan. Monggo, ya. Midun mener asido. Sapa? Pak Sendok. Pak Sendok iki ya wong joget bendina kok ya ora apal-apal. Iya. Tanah India. Tang iki gedheke tang. Ya. Tong kuwi gedheke. Gumelyare. Taman Sari Nuswan Toro. Ya, jogeti sing pas lho ning joget ora maton. Iya nek ngerti, rong ready aku pas Denko rong ready rong tau sinau bareng. Mau bengi kan wis dikendangi Mas Denko. Ya wis, tapi ya mosok ngapal ke sewengi ndasku buyar ya, Pak. Ampun nek dhasih buyur mau tinggal ngomah. Nek tinggal ngomah piye le nyinden mosok awak ketok. Mau arep nyuwara dadak bali sik. Iya. Nyupuk ndas. Mangga. Yo. Thank you.
matur sembah nuwun. Ya di ngapu. Senengane ngomong kok sak penake dhewe. Ya. Kianeng sing nyuwun lagu Sideman piyai loro. Sing ngersake sing nyekar Mbak Tatin Lestari Andayani. Ayo jumeneng, Mbak. Ya. Monggo Mbak Tatin. Jaketnya dicopot. Ah. Ora jaket kuwi serbet. Sinden anggere muni ning tlatah tepus utawa ning ngendi mesti sangu. Apa taplak meja. Heeh. Mergo ya angine gedhe tenan kok. Ya, Mbak Tatin Lestari iki ana sing nyuwun ki mau layange. Ya. Wilujeng dalu bucange kula didik saking Winangun Purwodadi nyuwun gending sesideman ingkang nyekar Mbak Tatin matur suwun. Yes. Penggemaripun bucange. Ya. Tulisan tok. Ana ditenyo. Pinten? Kula. Sinten cengeng sinten mau? Mas Didi. Mas Didi pundi nggih? Tak genahke 10.000 tenan apa piye? 10 kok iya ngurangi sini-sini aku to Din. Lah piye to? Anane ya iki kok iki ya ditampani ya iki kok ngono. Ya karemu arep pira sesideman rung karo anake njaluk 50. Lah ora nek sing kono nek 50 nek ya digake 50 kok 10. Lah iki mung 10, iki ning cacahe 5. Iki mung kari loro, sing telu dimplep iki. Kok kari telu nyo. Engko hitunganmu karo iki. Wah nek karo niku anu engko geseh. Geseh piye ora? Engko ngrembug. Wis tangani sik nek areng anu nyo 30 lumayan mbangane nyolong. Sing 20 balekke lho ndo. Walah kok ya le memelas men. Sinden bendina nyinden kok 30 ditampani. Ya men mbangane dalange 50 ya ditampani kok. Endi? Ndek kancane aduh kebur Pak kebur. Endi ra ono sing diteketan ning kene. Lah pira? Atusan. Gila, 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 senanangan gila. Aja dibalik ke, Pak. Aja dibalik ke apa? Wedi karo aku. Semelang ya, wong. Wani nyolong di dalang ini gede walate. Aku nek neng isor, tuh anggap koncor apa-apa. Ini nganggu sandangan Jawa ini, jangan macem-macem. Lah, pripun? Ya, weh, kurang ajar karo aku. Aksot ke, ya mandi tenan. Ngesot ke, kayak dewa. Hmm? Kayak dewa. Dewa ini rak gede tur dewa. Lah, menjenengan apa? Dewi. Dewi ki apa? Gah, ora lan meruske, ngene kok takoni purna-purna lho. Oh, aku ya mung ngomongke kok. Eh, si Jeman. Yo, diaturake sing apik, wis nyekel 30. 30 iki ya mung bawa tok. Lanjut tembange sing nembang sapa? Ya tambahi. Yo, aku ki wong dalang ora tipis. Nya. Piro sik? 50. Oke. Aku iki lamur piye? Wong cetol 50 ngene kok piro sik? Wah, lha wong saiki wis mundhak, maune budhek saiki lamur. Kan ditelon-telon cilik ngono lho, mbok dijereng ngono. Yo, Jek. Coba dijembeng. Iya lambene sing apik. Nek ngene iki jenenge dijereng. Ngene iki. Iki duit utawa jarik iki nek digelar ngene iki dijereng. Nek dijembeng? Ngono. Niki bintang tamu, Pak. Bintang tamu dengkul murah. Iya, seksi konsumsi nek ora ana seksi konsumsi megap-megap kowe. Sewengi tanpa dinayo apa-apa. Iya. Iya sesi demen. Wiwi ini neng gono aku ming selawe kong ini ki. Kokean berarti? Kokean. Ya dibalik ke. Oke ne. Eh, kok ngenaku? Lawe tak tambah 30 pak. Oh iya. Kok anggap ya ora. Ini umang sampluk. Nggak pake. Nah aku dadi tukangan u bapak eka liwat karo tak tutuk ke bagi ini dok. Lah apa? Sinden kok cerewet wae. Ya. Ajeng liwat meleh mboten, Pak? Liwat, Pak. Oh, nggih. Andere. Andere sang peke. Pria bagus kang olah budaya.
tambahi nek iso. Priben. Kang ora budaya. Angel nek kuwi. Ora iso. Wong ngono kok njaluk 50. Wong 50 kuwi ora metu kok 50. Ora dikapak-kapake kon metu. Terus njaluk dikapake. Hei. Hei. Njaluk dikapake. Hei, kowe iki nyeluk dalang kok, hei. Anggepe apa wae, Pak, apa piye ngono? Hei, ngono. Anggepe aku kancamu dolan apa piye? Dolanane rung tau kok kanca dolan. Kan di mau ya. Sawan menyang. Nanti wis kondang to nek kowe iki sinden budek. Anjene niku sing marai yo. Ayo nganti penontone iso ana sing muni ae ngono kuwi. Mergo wis nganti bendina ngetutke iki bapak ana mau nganti ditut ngetit diduduhke aku Tin. Download wayangane awake dhewe nganti 400 pira ana downloadan ning HP iki bendina nonton aku yo. Sampeyan niku mboten jelek aku yo. Mboten ngono. Yo ngerti kowe ae ngisi takon aku Pak sing sinden ae. Ha nika napa nika. Ha nika lagi dandan nika napa bengesan nika niku budek nika ayune budek kan. Ya ora yang ngomong dalange. Ya teruske. Nggih. Sesi deman. Nggih. Sing ngapa iki? Nek yang satu yang kedua saya bisa. Yang ketiga ya saya juga oleh omong ya cetak. Enggak. Cuma kamu nampaknya kupingnya agak kotor. Iya. Sesi deman. Nggih, sesi deman. Diteruske. Nggih. Engko diterus dilanggamke terus lebokke dangdut. Siap. Sing apik ngono iki. Hah? Hei, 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 meneh. Lanjene ana cethok gakku. Cethok wae kok. Mau meni piye? Saiki coba sapa salah siji. Ik nyekelo mik ik. Kowe mau nembang opo ik? Saping gunung, Pak. Saping gunung. Terus wis apik le nembang ya? Sae. Oh iya wis. Krungu ta? P ora sae wong apik kok e. Piye? Jenengan wis apik ngono ta? Heeh. Kok ika le jawab sae? Ayo iki kae basa karo aku kok ngajeni karo dalang ora kowe ngundal. Eh. Nek aku kan menekankan. Menekankan rasa ditekan. Ora ditekan ya piye? Yo. Wis ngene iki. Heh? Pak. Pak. Apa? Nek omongnya jelas to. Iki mau aku ya jelas aku ngene. Aku muni diteruske ngono kowe omong ora awakku dhewe kok kowe. Eh. Wong kok nyaute kok aku kanu sinyalmu iki terlalu tajam. Sowan menyang. Ayo. Kutha. Ayo. Sakmono. Heeh. Sowan menyang. Kutha gede. Rodo serak-serak yo, kelemon kok no. Adem lho Pak Adem. Ra wae yo. Jenengan adem mboten? Ra. Aku katok. Maksudnya piye? Maksudnya piye? Kok adem ora kok ngaku katok. Jeneng desane nek adem cok aku katok dawa. Ora iki lho ora nganggo. Werti nggo katok cilik. Nggo katok cilik. Asa karepku. Gedhe nggo namu rodha. Ya ora meh padha. Ah, oh, lemune kaya ngono kok. Ngono mun nek dicopot dienggo cah cilik iso kaya jaket. Kok iso? Wis ati yo. Eh? Boh ra ati, Pak. Bendoro. Bendoro. Hey. Aku yang nginting terus aja, Parjo. Ayo, kowe nek takon muni sepiro aja, muni dak semene. Cah dukding. Bendoro. Bendoro. Kuning selendang kuning
saking wuke. Swara kurang permana, swara kurang permana ning ning motor ning kok kok monitor aku ki arep ngomong dhewe kok kowe ki ning wasis angungrum angungrum marang angungrum marang bendara dia dia sulestyo pijer ngincangake terus mundur tresno terus tresno sesi deman suasanane sigra wademe kaya ngene kok. Yo yo. Yeah.
Matur suwun. Cih. Eh, sik bali nggone kana. Nggih. Yeah.